Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala sayyidil anbiya'i wal mursalin. Sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wa tub 'alaina innaka antat tawwabur rahim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Qala mu'allif rahimahullah wa nafa'ana bihi wa fi ulumihi wa amattana bi asrarihi wa a'ada alaina bi barakatihi. Nas'aluka ilman min indik wa fahman min indik wa barakatan min indik wa salamatan min indik. Amin. Amin ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. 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 Summa sholli. Mongko nuli salat sira al-fardhu ing surat fardhu ba'da jawabil mu'adzini ing dalem sause jawab mu'adzin. Wal iqamati lan iqamat. Ai tegese wa ba'da raka'ataini ing dalem sause rong rakaat khafifataini kang cepet karone. Fahuma mongko utawi raka'ataini qoblal maghribi ing dalem sadurunge maghrib iku sunnatun sunnah ghairu muakkadatin kang ora den kukuhake. Ama keterangan sohan benerake ing masuk An-Nawawi Imam Nawawi. Wa sholli lan salat sira ba'da sause fardhu. Ay al fardhu tegese ing salat fardhu. Qabla an tatakallama ing dalem sadurunge yen to guneman sira. Wa qabla an tastaghila lan sadurunge yen elan ing dalem sadurunge yen to ketungkul sira bisa irbat suci. Rakaat ini ing rong rakaat taqra'u halih maca sira fi ma'il rakaat ini qul ya ayyuhal kafirun ing surah qul ya ayyuhal kafirun wa qul huwallahu ahad. Fahuma mongko rakaat ini kuratibal maghribi aran rawatibe maghrib muakkadatin kang den kuatake kang den kukuhake. Wa in sholaita lamun salat sira ba'da huma sa'use raka'ataini arba'an kelawan papat tutilu kang dawakake sira ing arba'an fahuna mutarbanan hal malih iku sunatun sunat ai sunatul awwabin tegese sunahe wong kang padha bali kabeh. Wa in amkana lan lamun ko ngangkai sira apa atan liyan to niat sira al-itikaf ing itikaf ilal isai sampai teko ngisa. Wa tuhilan ko ngang sira yen to nguripi sira maing wektu bainal isa'aini ing dalem antaraning isa loro. Fa urip-urip disolati kelawan salat ya faf'al mongko gawe sira. Fa inna ghayata sholatil awabin sak temene katoke salate wong kang bali kabeh iku misruna ana 20 apane rakaat rakaate. Wa qila den ucapake dudu 20 tapi 6 rakaatin 6 rakaat. Kama keterangan afada afaida ing masuk al-Bujairi, Imam Bujairi. Jamaah yang dirahmati Allah dimanapun Anda berada, apapun aktivitasnya, alhamdulillah wa syukurillah. Pada kesempatan pagi yang penuh barokah, kula dan sami masih diberikan kesempatan oleh Allah Subhanahu wa Taala yang telah mencurahkan rahmat nikmat kepada kita semua sehingga kita semua bisa hadir kembali di Aula Hasanah pada waktu dan gelombang yang sama, dalam kajian yang sama, yaitu ngaji bareng kitab Bidayah. Mugi-mugi pepanggihan kula panjenengan pagi hari ini senantiasa dicatat oleh Allah Subhanahu wa Taala, dijadikan amal soleh kula panjenengan, amal solihah panjenengan benjang wonten ing yaumil kiamah ya, amin Allahumma amin. Jemaah yang dirahmati Allah, setelah kita berbicara mulai waktu habis subuh, habis duha, habis zuhur, habis asar, sampai menjelang maghrib. Ini tiba saatnya kita berbicara tentang waktu maghrib. Setelah kemarin kita membaca wasyamsi wa duhaha wal laili idza yaghsha, terus qul falaq, kemudian An-Nas, summa sholli sampai manjing maghrib kan kemarin. Summa sholli al fardhu ba'da babil mu'azzin wal iqamah. Kemudian sholatlah kamu sholat fardu setelah menjawab azan dan qomat. Yakni ba'da raka'ataini khafifataini fahuma qabla maghrib sunnatun ghairu mu'akkadatun. Artinya setelah Anda sholat sunat, mari azan kan sholat sunat, kalau itu sholat setelah azan sebelum maghrib itu tidak dikuatkan, tapi di sini juga boleh untuk kita jalankan, tapi tidak ono berarti ora sah apa ora mboten napa-napa kan tidak dikukuhkan. Qobliyah maghribnya niku. Di mange wasalli ba'dahu al-fardhu, kemudian sholatlah setelah wasalli ba'dahu qabla an tatakallama, dan setelah sholat fardu sebelum berbicara tentang apapun, artinya wa qabla tastawi bi syai'in raka'ataini, sholatlah setelah ba'dal maghrib sebelum kamu bicara sesuatu dengan orang lain atau ngomongnya apa sing ora ana manfaate. Dadi bar maghrib iki aja sampai omong apa-apa sebelum menjalankan sholat sunnah ba'dal maghrib. Ndak saged qabla an tatakallama. Wa sholli ba'dahu qabla an tatakallama raka'ataini. Sholatlah setelah sholat fardu maghrib itu sebelum kamu sibuk berbicara dengan orang lain, sibuk membicarakan sesuatu, sholatlah dulu raka'ataini. Yang di situ taqra'u fihima qul ya ayyuhal kafirun wa qul huwallahu ahad. Sholat sunnah ba'dal maghrib itu dua rakaat membaca qul ya ayyuhal kafirun rakaat pertama, yang kedua qul huwallahu ahad. Fauma ratibal maghrib, dua rakaat itu sebagai rawatibnya sholat maghrib yang dikukuhkan. Mu'akkadatin kang dikukuhake. Tapi wa in sholaita ba'dahuma arba'an, apabila Anda sholat setelah dua rakaat itu kok sholat 4 rakaat lagi, tutiluhunna fahunna aidan sunnatun, yang kamu panjangkan membaca suratnya 4 rakaat setelah 2 rakaat surat tadi loh ya, dengan kamu panjangkan itu juga disunahkan karena itu adalah perilaku orang-orang awabin, orang-orang yang kembali kepada Allah, orang-orang soleh itu punya kebiasaan sholat ba'dal maghrib setelah 2 rakaat itu menambahkan 4 rakaat dalam rangka mengisi bainal maghrib wal isya. Wa in amkana titik nggih, wa in amkanaka atan liya, apabila dimungkinkan untuk kamu meniatkan iktikaf sampai teko isya. Wa in amkanaka antun antanwiya al-i'tikafa ilal isya'i, dan apabila Dimungkinkan untuk kamu meniatkan iktikaf sampai teko Isya. Dan juga wa tuhlima bainal isya'aini bisolati, dan apabila kamu memungkinkan meniatkan iktikaf dan juga meniatkan menghidupkan bainal maghrib wal isya dengan sholat, di sini dipendawakan faf'alangkanlah. Jadi mengisi bainal isya ini, karena mengisi ma bainal isya ini. Apabila dimungkinkan bagi kamu kok itikaf di masjid, kemudian kamu mengisi dengan sholat sunat, monggo lakukan. Faf'al, lakukanlah. Tidak apa-apa, diperbolehkan. Ya. Faf'al, fa'inna ghayatatul awabin isruna, karena mentoke sholatnya wong awabin ini, orang-orang yang kembali kepada Allah itu 20 rakaat. Dalam ke lain 6 rakaat. Sebagaimana yang diambil faedah dari kama atau sebagaimana yang diambil faedah dari Imam Al-Bujairi ini. Jadi mengisi waktu badal maghrib itu beraneka macam, menghidupkan isya ini. Karena di situ memang waktu-waktu mustajabah yang kemarin dan kita bahas dengan panjang lebar kaitan dengan bainal isya ini, itu juga luar biasa. Aja sampai dulu ngomong-ngomong masalah dunia waktu bermaghrib itu, wow, sampai teko manjing. Makanya dawe apabila dimungkinkan bagi kamu, maksudnya apabila Anda itu mampu, mungkin ini ngono, diperkirakan apabila Anda tidak repot, dimungkinkan kok bisa ya, setelah sholat sunat rakaat tambahkan sholat sunat lagi 4 rakaat, atau niatkan itikaf di dalam masjid, rasa mulai di masjid mulai maghrib ora mulai karena dengan satu masjid dan niat itikaf maghrib tadi, terus tidak boleh menunggu sampai teko datangnya isya. Menunggu dia ini lah diomongno pahalane kaya ngono kae, menunggu datangnya sholat berikutnya. Atau menghidupkan dengan sholat, ya, tidak hanya itikaf saja, tapi dihidupkan dengan sholat. Ada menghidupkan baina isya dengan ngaji Quran, ada menghidupkan isya ini dengan qiraatil kutub, balah kitab, macakno kitab karo santri, santri ngaji, tidak apa-apa. Itu mengisi isya ini seperti itu. Jadi tidak harus sholat saja, ngaji kitab, wiritan, napa malih, maca Al-Quran, sholat sunat, itu juga hal-hal yang diperkenankan dalam menghidupkan bainal isya ini. Wa qala lan dawuh Al-Ghazali fil Ihya, disampaikan oleh ulama Ihya yang dinukil saking penggawa dari Rasul sallallahu alaihi wasallam. Wa nukila fi fi'il sallallahu alaihi wasallam bainal isya ini apa situ rakaat nek nggone kitab Ihya untuk menghidupkan habis maghrib, apa yang dilakukan Rasulullah yaitu dengan melakukan sholat sunat 6 rakaat. Wa qala al-Jarimi naqala ngani Ramli, Imam Bujairi matur yang dari nukilan dari Imam Ramli, wa sholatul awabina isruna bainal maghrib wal isya. Kalau orang-orang awabin itu sholatnya 20 rakaat antara maghrib dan isya. Wa ruwiyat an diriwayataken sitan halih 6 wa arba'an ing 4. Kadang-kadang ada yang mengatakan orang puluh, riwayat lain hanya 6 rakaat atau 4 rakaat. Rakaat ini bahkan 2 rakaat bareng. Fahuma rakaat ini Pak Paulu, adapun 2 rakaat yang paling minimal, ora neng sore naik. Faqat waroda fi fadli dzalika. Faqat waroda mongko temen-temen tumeka fi fadli dzalika ing dalem keutamaane mengkono-mengkono nguripi mangsa antaraning isya loro, antara agung isya bi sholati wal Qur'ani, seperti dalam kitab Ihya. Telah sampai keterangan dalam fadilah menghidupkan waktu bainal maghrib wal isya. Itu anda dengan sholat, baca Quran dan sebagainya, seperti yang tersampaikan dalam kitab Ihya. Apa sing tumeka ma perkara la yuhsa kang ora den etung apa ma. Yang fadilahnya itu tak terhitung katanya. Qala Dawal Ghazali fil Ihya, man mangakafa nafsahu fi ma bainal maghrib wal isya fi masjidin jama'atan lam yatakallam ila bi sholatin aw bi Qur'anin kana haqqan 'ala Allahi ayyubna lahu qasrain fil jannah. Ngono kuwi fadilah karepe, fadilah waktu bainal ini, waktu antara maghrib dengan isya itu ada fadilah yang luar biasa. Imam Ghazali, man sapane wong akafa kang ngeker sapa man nafsahu dhewe, menahan diri, memaksakan dirinya. Fima ing dalem mangsa bainal maghribi ing dalem antarane maghrib wal isya lan isya fi masjidin dalam masjid jamaatan ale jamaah. Menahan dirinya di dalam masjid menunggu sampai waktu jamaah tekon. Kate lam yatakalam ora guneman sapa man illa bisolatin kejaba gunemane maca salat, bacaan salat. Karepe karo nunggu ngisak mang ora omong perkara donya, ora ndopok babagan donya, tapi dhek menghidupkan dengan salat. Nek rasa omongane ya omong-omongan maca Quran, Yasin wal Qur'anil Hakim innaka laminal mursalin. Kan omongan, tapi omongannya tidak bernuansa duniawi, utawa ngaji kitab ngene iki. Lah, ngene kan ngaji ngene kan ya omong, tapi omong untuk kepentingan ilmu, tidak masalah. Oleh ngomong, ora oleh omong lho yu. Ya omong, tapi omong sing kaitannya pengajian, omong sing ana manfaate. Ya karena embuh nek pengajian manfaat ya embuh. Tapi selama kajian itu mengundang manfaat, tidak masalah. Karena ini ngomong pengajian, ya ono sing kajiane manfaat, ya ono sing kajiane mek guyon, ya ono kajiane sing misuh, ya sing ngoten niku torno-tornone kajian. Jadi sulit nanti kita membedakan itu. Tapi yang pasti kalau kita pesantren itu menghidupkan isya ini pasti dengan qiraatil kutub. Ya, habis maghrib pasti ngaji. Pesantren itu alafiyah pasti seperti itu. Walaupun ngomong kados ngeten iki, tapi ngomong no kitab, ngomong no ilmu mboten masalah, termasuk menghidupkan waktu bainal isya ini dengan maghrib. Dan Imam Ghazali wani mempertahankan, mampu untuk menahan diri. Napa? Waktu maghrib sampai ngisa di dalam masjid dengan berjamaah dan tidak berkata apapun kecuali bicara sholat au Quran atau dengan bacaan Quran, karena mongko ono apa hakon, karena mongko ono iku hakon hak ala Allah ya Allah apa ayyubna yen to den bangun lahu maring krana man qasra ini ing la yubna den bangunake sapa lahu man qasra ini fil jannah omah panggung loro ing dalam suara ing dalam. Orang yang mampu menahan dirinya di dalam masjid dengan berwirid, bersolat, berzikir, berbaca Quran, tidak bicara tentang duniawi sampai ke Indonesia. Kata Imam Ghazali, ada hak bagi Allah untuk membangunkan rumah dia di surga dua rumah. Yang masing-masing masiratu kulli qasrin minhuma. Perjalanan masing-masing satu rumah panggung dengan rumah panggung yang satunya lagi iku mi'atu amin pelakon 100 tahun. Jadi bagian yang wong iki mang oleh omah panggung loro ning swarga. Lah, omah panggung bainal panggung satu dengan bainal omah panggung yang lain, yang satunya itu pelakon 100 tahun. Ya, mlaku 100 tahun itu kok ngendi wong? Ayo, mboten karo-karuan wong mlaku kene Mekah era 100 tahun. Jadi ini 100 tahun. Ambane tanah sing dipersiapno kanggo wong sing kuat menahan diri bar maghrib sampai teng isya berdiam diri. Karena biyen bapak kula itu pasti, tapi ning omah sayangnya. Jadi kapan mari maghrib pun bablas wiritan sampai teko isya nembe mudun. Ini bapak kula, mbok kula ada kebiasaan seperti itu. Jadi turun-turun dari musolatan itu setelah sholat isya sekalian. Jadi habis maghrib, wiritan, mari wiritan sampai mancing isya, sholat isya baru turun. Itu bapak kula di kebiasaan seperti itu. Tapi anaknya gak iso niru. Ya, nah tungguan rong nang HP kok dadine penak. Jadi pelakon 100 tahun, waduh banget nih. Jaraknya antara dua rumah yang dibangun oleh Allah di surga, jarak satu rumah dengan satu yang lain itu perjalanan 100 tahun. Wa yughrasu wa yaghrisu lan nanduri sapa Allah lahu kanggo man baso. Lahu kanggo man bainahuma ing dalem antane qasra ini gharasan ing pira-pira tanduran persil. Lauta falamun ngupengi hu ing gharsan sapa ahli ardi penduduk bumi. Lawasi among yekti amot. Lawasi among yekti amot apa gharsan hum ing ahli ardi. Upama wong sak donya kuwi nglumpuk ning gone bagianmu swarga omah swarga loro manglumpuk ning kono amot. Ya, soalnya pelakon 100 tahun dulu. Wa qala lan dawuh Imam Ghazali aidan halih malik. Bismillahirrahmanirrahim. Wa in kana lan lamun ana apa al masjid masjid qariban, wa in kana lamun ana apa al masjid masjid qariban parek min manzilika saka omah sira, fala baksa mongko ana bahaya iku maujud antusolliya yen to salat sira tilka sholata ing mengkono-mengkono tapi baitika ing dalem omah sira. Apabila kalau Ghazali begini, apabila rumahmu dekat dengan masjid, habis sholat kamu pulang, sholat di rumah, kemudian manjing saja tale ke masjid itu fala baksa, ndak apa-apa karena peduli, tidak harus kamu di masjid. Jadi ya semua kirakan keranjang adzan misak mang mlaku teko langgar ketinggalan. Sakniki wong kene ngono kabeh lho omah-omahane. Jadi untuk melakukan kebaikan itu, melakukan sesuatu yang penting ora omong apa-apa, mudhun ke langgar rasa kakan ndopok karo bature langsung mulai ngono-ngono mlaku teko omah, wiritan ning omah, salat ning omah, habis maghrib itu terus misak kembali ke musala lagi, kembali ke masjid lagi. Kata Ghazali tidak masalah itu, boleh saja. Sama saja katanya. Ibaitika ilam yakun lamun ora ono apa ngazbuka sejo sira iku al-wuqufa ing itikaf fil masjid dalam masjid. Maksudnya apabila Anda tidak ada keinginan, tidak ada tujuan untuk itikaf di masjid dan ingin melakukan hal-hal yang dianjurkan bainal isa'aini dikerjakan di rumah. Lagi mbok kula sakniki ngoten niku. Maghriban yang langgar, mulai wiritan, kok mancing sak budal yang langgar malih. Nek soalnya langgar kan ndak ada itikaf kan. Nah kalau masjid dan ning masjid to, lek ning kono kula masjid tapi liyane duwe apa ning jaba ya ora penak. Ya lah anggur mulih ae, jalankan ibadah di rumah, melakukan baca Quran kah, wiritan kah, salat kah di rumah habis maghrib, yang ngisak nanti atau ngisak langsung berangkat ke musola atau masjid lagi apabila Anda tidak ada tujuan untuk itikaf. Aku rasa itikaf kok. Jadi mulai ning omah, tapi yo wiritan ning omah, tapi aja omong apa-apa, mulai medun kok langgar, aja dadak kakean ngomong. Neng. Wahia utawi iki arba ai hadil arba hadil arba'u tegese iki papat au ma waktu perkara utawa mangsa benal isa'anin dalam antara sa'ro fi batin nusahikun dalam setengah tulodo wa huwa lafat iku bitazkiri kelawan zikir lafat tazkir wa hiya utawi iki papat rakaat utawa mangsa antara isa'aini iku nasiatul laili kang aran salat kang tetep wengi. Salat kang tetepi wengi jarane ngoten. Al-mazkur kang tentu kali ta'ala ta'ala wa inna nasiatal laili hiya asyaddu wa aqwa qila. Seperti yang disampaikan Allah, inna nasiatal lail saat temenin netepi salat wengi ya ta ya nasiatal lail iku asyaddu luwih banget apane watan cocoke. Wa amal sesuk apane lan omongane to pengucape. Ai tegese inna bad alail sak temene ngawitane wengi, ngawiti wengi. Bisolati kelawan salat sunat iku asyaddu luwih banget apane muwafiqatun. Muwafiqatan oleh nocoki bainal qalbi ing dalem antarane ati wal basar lan peningal wasam ilan pengrungu wal lisan lisan. Kenapa ling kita ilaswati krana pedote napa nggih? Ling kita ilaswati krana kapegote swara wal harakati lan obah. Wa adham luwih banget apane syadda dan benere min jihati waqihi saking arah tumibane napa arba rakaatin sampai entek ing maca Quran barang niku wau fil qulubi ing dalam ati li khuduril qalbi karena hadire ati. Jadi waktu itu nas'atal lail itu sangat cocok sekali, sangat kukuh sekali apabila digunakan untuk mengawali malam dengan sholat sesuai dengan nocoki dengan hati, mata, pendengar dan lesan. Artinya jam-jam sak mono kuwi anggota tubuh rupane napa ati, lesan, mata, telinga iku jek iso kompak urung blawur ngoten lho jam-jam sak mono kuwi. Awal malam itu masih komplit, masih cocok antara meripat karo ati, pendengar karo lesan, cocok kabeh. Kenapa li'annal aswati hadisatun karena suara itu hadisan serupa, marai suara itu serupa loh. Tapi lah keadaan masih normal antara hati, kemudian mata, telinga dan sama setel itu orang bakal gambyo eneng suara apa-apa. Nah, ketika nanti mendengar hati itu dikira hati tibae suara telepon. Nah, jadi lah waktu-waktu badul lail mengawali malam itu dengan baik itu masih hebat karena masih setel antara telinga dengan mata, hati dengan lesan bisa setel. Lesane muni, atine jesa menghadirkan apa yang dibaca. Waktu-waktu ngono lebih itu tahajud bengi kadang-kadang lambene muni, atine turu kok. Nah, maksudnya itu diarani wa aqwam mukila. Wa dunya sakinatun anteng wa kana sapa Ali bin Husain iku yusolli salat Ali bin Husain bainal maghrib yang dalam antara maghrib paling isya. Wa yaqulan dawuh sapa Ali bin Husain huwa utawi salat bainal maghrib isya iku nasiatul lail aran tetepe wengi. Kama qala fi Sirajil Munir ing dalem Sirajil Munir li annahu qasa temene ma bainal isa'aini karena sesungguhnya waktu antara maghrib dan isya itu awalun nasaten aran kawitane mangsa bengi. Maghrib sampai isya itu awal malam. Lafaz nasatin bil hamzati kelam ke hamzah dunal wawi, tidak pakai wawi, tidak, bukan naswatin tapi nasatin. Ai awalu sa'atil lail, maksud nasatin itu bermakna permulaan waktu malam. Wa amman naswatun, wa amman naswatu adapun lafaz naswatu bukan nasatu pakai bil wawi kan wawi. Iku fa ma'nahu mau te maknane naswatun iku asyakaru mendem. Kama kaya perkara ulima kang kinawaran apa minasihah sanga kitab wal misbah lan kitab misbah. Pun wahia utawi nasiatul lail ka salat permulaan malam iku salatul awabin salate wong kang padha bali kabeh. Ay atawabina kang padha taubat kabeh kama orang qad fasara kang teman-teman mertelakake nasiatul lail ing lafaz nasiatul lail fil ayat bibad ilaili klan ngadongi sapa atok-atok wa ikrimah ikrimah. Kama kaya perkara pasal kan nafsiriha ing nasihatul lail sapa Ali bin Husain. Sama antara atok dan ikrimah penafsiran nasihatul lail yaitu di sholatil awabin, sholatnya orang-orang yang kembali kepada Allah. Di samping diarani sholat permulaan malam. Waktu sama aidan sholat al-ghaflah. Jadi bukan nasihatul lail tapi disebut juga sholat al-ghaflah li ghaflatin nasi anha. Ini sholat lali. Kenapa dikatakan sholat ghaflah li ghaflatin nasi anha? Krana laline menungso nganha sangka sholat bisa babi asain klan sebab panganan sore. Biasane Wayah mangan sore urung mangan ngono kuwi kan kelingan mangane ae. Pokoke darani salate wong lali, wong kok mikir mangan. Mulane sing apik sebelum maghrib kita sudah makan sebetulnya. Makanya sebelum kita maghrib makan dulu, buka puasa itu sebenarnya ayo buka dhisik. Walaupun ada kiai yang mengatakan kalau kamu puasa Ramadan makanmu usahakan sehabis taraweh, itu juga ada yang mengatakan begitu. Nah, di sini memang seperti ini. Kenapa sholat awalul dikatakan sholat ghaflah? Krono laline menungso sangka sholat serta panganan sore. Au naumin utawa turu, au nahwi dzalik padane mengkono-mengkono ngasain au naumin. Jadi disebut sholatul ghaflah mergo kadang-kadang wong yang sholat mikir panganan, dan lebih baik kita mangan mikir sholat daripada sholat mikir mangan. Ngoten niku lho. Mulane banyak orang yang berprinsip lek ngono, lek arep salat apik mangan dhisik daripada sampean kok salat kelingan mangan, akhir kamu lali salat. Mulane disebut juga sholatul ghaflah. Wa su'ilan den takoni sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam 'an qauli ta'ala saking dawuhe Allah Ta'ala tatajafa junubuhum 'anil madaji. Tatajafa padha benggang di junub, padha benggang sapa fi junubihim ing dalem lambunge mukmin 'anil madaji sangka nggon turon miring. Bagaimana ya Rasul makna ayat tatajafa junubuhum 'anil madaji itu, gimana maknanya? Maksudnya bagaimana? Nabi ditanya itu. Faqala mongko dawuh sapa Rasulullah ai Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam. Ya utawi tatajafa junubuhum 'anil fi junubi 'anil madaji iku as-salatu salat ma mongso bainal isya'i ing dalem antaraning isya. Ngisa ini ya, antarane ngisa loro semangke karo ngisa kuwi mongso antarane maghrib karo ngisa. Tatajafa fi junubihim karepe bar maghrib aja turu. Yen wiritan, yen maca Quran, yen thalabul ilmi. Fa innaha mawalun hadhihi shalah, ai hadhihi sholatu sing iki salat. Iku ma faedahe nggih. Iku tuzhibu bisa ngilangake apa hadis shalah bimula ghatin nahar kelawan ameng-amengane rino. Nek sedina mau bodho kelingan donya, nyambet gawe kelingan donya, kuwi jenenge ameng-amengan lali Allah. Dadi iso ngilangno mulaghatin nahar. Ameng-amengan ing wektu rino itu bisa terhapuskan dengan kita menghidupkan bainal isa'ain ini ki wau. Lek dik mangawan sedina nyambet gawe, ra roh anak, ra roh bojo, direwangi nyambet gawe, saiki wektu sore untuk apa? Mengingat kembali kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Mulane tuzhibu mulaghatin nahar. Wa tuhzibu lan bisa bersihake apa hadis shalah akhirahu ing akhir nahar. Jadi akhirnya hari tadi bisa Anda bersihkan dengan melakukan penghidupan waktu, mengisi dengan sholatkah, dengan berzikirkah, dengan baca Qurankah, antara isya ini itu bisa terbersihkan. Artinya apabila di siang tadi kita banyak hal-hal yang tidak baik, bisa dibersihkan dengan mengawali malam bainal isya ini dengan baik. Bismillahirrahmanirrahim. Wa qala Ghazali fil Ihya wa Hasan bin Hasan. Apa anna Nabi sallallahu alaihi wasallam suila tau den takoni sapa Nabi ngan hadil ayat sawi ayat tata jafa junubun. Faqala mongko jasa Nabi sallallahu alaihi wasallam ai ya as-sholatu bainal isa'aini. Padha itu salat di antara dua, melaksanakan salat di antara dua waktu maghrib karo isya. Sumaqala Nabi alaikum bisolati bainal isa'aini. Nabi dawuh ngoten niku alaikum netepono sira kabeh. Bisolati kelawan salat sunat bainal isa'aini ing dalam antara maghrib lan isya. Kenapa kok diperintahkan begitu? Fa innaha mongko sak temene as-shalah bainal isa'aini iku tudhibu bimulaghatin nahar, iku tujuh iso ngilangake apa as-shalah bimulaghatin nahar lawan ameng-amengane rehino, wa tahdzib lan batuhdzib lan bisa bersihake akhirahu ing akhir nahar. Lafat akhirahu bil kha kelawan kha al mu'jamati kang dadi titik badal hamzati sause hamzah al mamdudah akhir. Wa dhamiru utawi dhamire tegese akhirahu hu iku ngaidun bali ilan nahari maring rahino. Pun sakniki wa makna tahdzib. Maknane tahdzib wa makna tahdzib utawi maknane tahdzib iku ai tunki tegese bersihaken sira. Waqala dawuh Syekhuna Yusuf wa utawi akhir iku bil jim ajrahu, berarti ajrahu bi asaken kang mati wa jim iku bermakna sawab karena pahala. Lah menurut Syekhuna Yusuf boten akhirahu tapi ajrahu. Ya pendapat ra padha. Iki pengalaman semuanya berdasar. Pakana mongkono pada miru domire nek muni ajrahu iku rojian balik ilal musolli maring wong kang salat. Wa makna tuzibu te makna tuzibu tuzilu bisa ngilangake. Nah, kalau tuzibu makna tuzilu. Wal awalu lan utawi kang awal iku ada luwih jelas, luwih kondang, luwih bener, luwih bagus. Arepe boten akhirah, boten ajrahu tapi menggunakan akhirahu tadi. Pun titik. Wal mulaghatu lan utawi. Kan berarti sing ada di marifat, ada alnya. Wal mulaghatu lan utawi mulaghah, lafat mulaghah bidhamil mimi lan dhamma sumalam semabilami mongko nem al mafhumati kang den fathah mula dimula al mamdudati kang den maca dawa sumal ghaini al mamdudat ligin sing didawakaken kama fil jami' wal ya iku jam'u mulghain mulghatin jama'u ghatin fayat mulghatin iku ma'khudatun den alaf minal lagwi saka lafat lagwi wa makna hal te maknane mulghat iku kalimatun zawatu lagwin, kalimat sing duweni ameng-amengan, yakni bicara yang tidak ada manfaatnya. Karepe la faedata fiha, tidak ada faedah fiha ing dalam kalimat. Jadi sing awan kakean ngomong gedubus kuwi hapusno, ilangno omongan gedubusmu awan sing ora ono manfaate mae dengan melakukan sholat bainal isa'ain ini karepe. Ya jenenge wong iki tetok kancane so ngomong ngalor karo ngidul, ngomong rene faedahe lho. Pasan-pasan wong terus ngelokne klambi tetanggane, ngelokne uripe kancane. Ini kan omongan-omongan sing malah rano manfaatnya, malah membawa malapetaka. Nah, maka hidupkan bainal isya ini untuk dalam rangka menghilangkan mulghot niki wau. Yaiku omong-omongan kalimat sing duweni makna ameng-amengan. Tegese kalimat yang memiliki makna tidak ada faedah dalam kalimat itu. Jadi kalimat secara faedah itu marai dosa apa enggak? Ya iso uga marai dosa. Maka bersihkan dengan apa? Menghidupkan isya ini tadi. Tatajafa fi junubihim anil madaji'i ben iso ngilangno omong-omongan sing gak ono faedah. Kita wa su'ilan den takoni sapa Anas ngaman sangka wong yanamu kang turu sowan bener isa'aene ing dalem antarane maghrib lan isya. Terus Anas takoni, Pak Anas, terus wong sing gaene turu bar mari maghrib turu ya apa Pak Anas? Wis kita to mang dhuwur. Lah moro Nabi takon, lha nek wong mari maghrib kok terus turu, terus pundi niku Pak Anas? Nggih. Terus pundi mari maghrib kok turu niku terus pundi? Tiyang sing turu maghrib terus pundi? Kala mongko dawuh sapa Anas, la taf'al, ojo agawe sira, ojo kok nyanyi, jangan kamu lakukan bahaya. Ditanya malah merintah, Pak Anas, ketika ada orang habis maghrib tidur gimana? Jawabannya, ojo kok lakoni lho ya. Allah, mboten kok piye-piye jawabane, masa kok nyanyi. Yang penting kalau kamu tidak mengerjakan. Jangan kamu kerjakan. Artinya ditakoni turu maghrib terus pundi, Pak Anas? Ojo rusak. Jangan kamu lakukan, jangan sampai kamu tidur habis maghrib, karepe ngoten. Kenapa? Fa innaha maksudnya waktu bainal isa'aini iku as-sa'atu mongso al muradatu kang den karepake biqauli ta'ala kandalo ta'ala tatajafa junubuhum anil madaji, tatajafa junubuhum anil madaji, pegang apa junubuhum lambungin mukmin anil madaji sanga nggon turon miring. Lah, lek kowe turu berarti mari maghrib oleh apa-apa. Tatajafa junubuhum, paham kula mbiyen iki ya salat malam ngoten, tibake mboten. Maknane benggangno boyokmu, lambungmu karo lenggon turumu wektu maghrib. Maknane iki lho kenapa wong biyen lek muni turu bar maghrib iki gak elok. Saiki tak nom-nom sampean ngomongi ra elok, ora patek wedi. Sak biyen diomongi ra elok ngono wedi lho, Bu. Aja lho ra elok ngono kuwi. Aja ra elok. Beduk-beduk ngelokne wong lho ra elok. Lho, bahasa-bahasa ngoten orang-orang dulu ada. Cuma sing blek ya areke ya saiki diomongi ra elok ngono lah, ndak ra elok ae kok. Nah, pokok elok ya wis dianggap sesuatu yang biasa. Estu mari ngasar ndak bareng dulu. Aja turu bar ngasar oleh ya. Aja metu omah ngarepno maghrib. Gak elok, nggone setan. Tibake bareng ditelusuri kalih kiai kula, kenapa wong biyen kok mari ngasar menjelang maghrib ora oleh metu kok omah, tibake ning dalan bahaya, akeh wong padha kesusu teko omah. Ngono lho, mulane akeh wong do kecelakaan mergo wektu ngarepno maghrib kuwi waktu kesusu kesusune menungso mulai nyambut gawe. Allah, cepat-cepat serat teko omah, ngoten lho. Ya, mulane ra elok metu ngoten niku. Ya, ngono bocah diomongi ya ora ganteng. Allah, ndak ra elok dijaga keselamatane dengan bahasa ndak elok. Wong biyen iki apa-apa lek muni gak elok ngoten lho, Bu. Sami nggih jenengan nggih. Sami ndak elok. Lane aja turu mari ngasar, turu mari ngasar gak elok mergo wektu bar ngasar kuwi wektu mustajabah. Aja turu bar maghrib karena Allah mengatakan tatajafa junubuhum anil madaji'i, kon benggangno lambungmu saka nggon turon miringmu, karepe aja sampai mapan turu badal maghrib. Ngono lho. Maneman nggih anggur menghapus omongan-omongan cari dayawan mang timbangane mbok turu hari maghrib. Wa an Ibni Abi Hazim Cina atau Ibni Abi Hazim qala dawuh Ibni Abi Hazim fi hadzihil ayat dalam iki ayat iku masalah bainal maghribi ing dalem antarane maghrib wal ngisa lan ngisa iku sholatul awabin, salate wong kang padha bali kabeh. Makna tatajafa junubuhum anil madaji iku karepe nerangno salat awabin. Wa ruwiya dua riwayat Ibnu Hajj Ibnu Jarir ngan Ibnu Abbas annahu sa'd Ibnu Abbas yaqul, dawuh Ibnu Abbas fi makna tatajafa junubu anil madaji ai tegese tatajafa benggangno apa junubuhum, benggang apa junubuhum li zikrillah maring zikir Allah. Imma fi sholati lah, zikir Allah itu ada kalanya dengan sholat. Lane wabeh amalan-amalan ibadah itu wadahe zikir. Lane wala zikrullahi akbar. Jadi amalan apa mau namung wajah. Isi dari amalan itu adalah zikir. Mulane lek eneng wong ngamal perbuatan kok ora ana zikir ya wadah tong kosong berbunyi nyaring ngono mang tok, ora nang manfaate apa-apa. Tong kosong manfaate apa? Enggak ada oli kuwi. Ya, jadi memaknai. Bahwa tatajafa junubu anil madaji itu tatajafa li zikri, benggangno lambung untuk zikrullah. Ya, adapun zikrullah itu imma fi sholati wa imma fi qiyamin aw qu'udin aw ala junubihim la yazaluna yazkurunallaha. Ini Ibnu Abbas ingin kelas sufi. Jadi yang penting untuk zikrullah, benggangno lambung kuwi untuk zikrullah. Nah, zikrullah ada kalanya dengan sholat, ada kalanya dengan ibadah, ada kala berdiri, ada kalanya dengan duduk. Yang penting zikir. Ya. Au ala junub ya memang dia turun miring tapi gak leren-leren, la yazaluna ora leren alladzina iku yazkuruna padha zikir sapa alladzina Allah ing Allah. Karepe turun gak apa-apa, wong sing lara, wong sing kesel banget karo turun gak apa-apa. Mulane Yai Najih Maimun kalau ngaos karo turun mboten apa-apa. Sing penting lek ngaji karo turun tapi zikir Allah. Nah, intinya adalah waktu-waktu itu gunakan untuk zikrullah. Nah, bentuk wadah zikir beraneka macam. Mbah sampean mulang santri, mbah sampean sekolah, mbah sampean ngaji, wadah zikir kabeh. Mbah sampean maca Quran, mbah maca Quran wadah zikir. Lah nek maca Quran atine gak zikir wadah tok, wadah tok tinggi apa? Ater-ater wadah tok bandem sing ngateri pisan. Jadi yang boleh langsung ater-ater, lah dibuka kok mek kenceng tok atau mancip tok, ember tok bandem sing ngenter ae. Ya ora diseni kok. Ana wong salat, salat iki hanya wadah rambut iseni dibandem sing salat pisan. Isi daripada salat adalah zikir. Lane amalan-amalan lahiriah ini adalah wadah daripada Allah zikir kepada Allah Subhanahu wa taala. Lane endi di amalan ke amal zikire, endi di amal sing boten jenengan lampahi dengan zikrullah, maka akan ditolak oleh Allah. Ora ana nyawane. Allah pengene sing apik, sing urip, lah rohnya ibadah, maka saya sebutkan zikrullah itu sebagai rohnya ibadah. Ya ibadah napa mawon? Sing lakoni iki ibadah-ibadahan napa ibadah tenanan? Lah ibadah tenanan ya payu ning ngersane Pangeran sing nyebabno tekane rahmat. Tapi nek ibadah-ibadahan ya ora teko ngene Pangeran, padha karo kembang. Kembang iki lek kembang-kembangan ya tidak dientoki kumbang, tapi lek kembang tenanan ya dientoki kumbang, malah iso berkembang, iso berbuah. Akhirnya dientoki kumbang-kumbang di taman tadi. Nah, lek kembang-kembangan sampean salap kok taman kelar-kelar bosok paribasane, ya ora mungkin kumbang akan hinggap di kembang-kembangan. Lah, begitu pula ibadah, ibu-ibu yang dirahmati Allah. Jadi ibadah ini jangan sampai hanya ibadah-ibadah. Kalau kita sholat hanya sekedar sholat-sholatan, kita baca kan baca-bacaan, no, apa ada maca-macanan kok. Kalau jadi mantan mantenan, ya ora tenanan, ora lan jima jadi mantan mantenan kok. Ini kita jadi mantan mantenan, hanya pacar-pacaran. Daripada pacar beneran lebih baik apa? Pacar-pacaran. Ya pacar-pacaran ya ora oleh nyapo-nyapo antara pacar-pacaran. Ya awake pacar-pacaran. Ning kileng kan bojo-bojonan dadi bojone. Tapi ya mek saya ini tidak bisa hubungan suami istri, suami bojo-bojonan. Ya ora ning rasane. Walaupun main film bojo-bojonan rasane apa ya mek gondang-gandeng berpelukan mek ngono kuwi tok ae. Ya makanya kasihlah roh dalam setiap ibadah dengan bagaimana cara mengasih roh ibadah kita? Tentunya dengan zikrullah. Setiap amalan yang kita kerjakan kita barengi dengan zikrullah. Ya. Wa qala as-Sarqawi wallahu a'lam. Monggo. Kita tutup dengan tawasul mujahadah 313 ya. Mudah-mudahan ada barokah, ada manfaat apa yang kita kaji pada pagi hari ini dan betul-betul membawa kita makin dekat dengan Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. أعوذ بالله من Minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ila hadratin Nabi Mustafa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi kiram wa azwajihi wa waladihi wa dhurriyyatihi wa ahli baitihi lahumul Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Bersama ila hadrati Sayyidina Abu Bakar Siddiq radhiyallahu anhu, Sayyidina Umar bin Khattab radhiyallahu anhu, sama ila hadrati Sayyidina Utsman bin Affan radhiyallahu anhu, sama ila hadrati Sayyidina Ali bin Abi Thalib karramallahu wajhahu wa radhiyallahu ta'ala anhu, wa sama ila hadrati Sayyidina Hasan wa Sayyidina Husain radhiyallahu anhu, wa sama ila hadrati Sayyidina Hamzah radhiyallahu anhu, min usulihim wa furu'ihim wa man intasaba ilaihim lahumul Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Summa ila hadratil rijal wa summa ila hadratil sultan awliya sayyid Muhammad bin Abdul Qadir Jilani qaddasallahu sirra ila hadrati sayyid Abdul Razzaq Abi Salam Yusuf dari Malang Bengharat wa summa ila hadrati sayyid Sufyan bin Al-Baghdadi wa summa ila hadrati jami'atul mustahidin wa summa ila hadrati jami'il awliya illahi bi Indonesia wa summa ila hadrati jami'il awliya illahi kutubi sab'ah. Summa ila hadrati masyayikhina masyayikhina wa ustadina wa ustadina wa jami' talamidina daiman lahu haqqun alaina wa nakhusu hadrati silsilah tariqah sajaliyah wa qadiyah bandiyah summa ila syabila sanasati bi syai'an baha'udna sabandi min usulihim wa furu'ihim wa man intasaba ilaihim lahumul Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Sumailah ruhu bisadi supaya jamaah hasanah khususnya umumnya yang tergabung di Aula Hasanah pada pagi hari ini dimanapun Anda berada, apapun aktivitasnya, mudah-mudahan selalu dalam bimbingan dan bimbingan Allah Subhanahu wa Ta'ala, terparing kesehatan, keselamatan, ayo sampeyan bedamel di negeri Formosa, mboten mangke sakit, mboten mangke ya Allah. Amin. Keluarga, gendong ilmu, gendong rezeki ingkang kathah, ingkang barokah, manfaat. Amin. Hadrati ruhi wa jasadi putra putri kula panjenengan sedaya dimanapun berada, apapun aktivitasnya. Mudah-mudahan senantiasa dalam bimbingan dan bimbingan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kita bisa dipun kabulaken napa cita-cita saking putra putri kula panjenengan sedaya. Bismillahirrahmanirrahim. Wa jasadi sedaya keluarga besar kula panjenengan dimanapun berada, mugi-mugi dalam bimbingan serta bimbingan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bismillah hadrati jami'al kubur khususan khususan jami'al kubur dari jamaah Hasanah khususnya umumnya yang tergabung di Aula Hasanah pada malam pada pagi hari ini. Allahumma ighfir lahum warhamhum wa'fu anhum. Allahumma tahrimna ajrahum wa qina wa lahum lahumul Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. Bersama ila hadrati ruhi wa bagi sedaya jamaah Hasanah R khususnya umumnya yang tergabung di Aula Hasanah pada pagi hari ini, dimanapun Anda berada, apapun aktivitasnya, yang mungkin sakit, mugi Allah sembuhkan sakitnya. Ingkang gadah saudara sakit, mugi Allah sembuhkan saudara sakitnya. Terus yang lebih susah, mugi Allah bungahkan. Ingkang lebih galau, mugi Allah muspankan. Ingkang gadah masalah, mugi Allah mudahkan urusannya. Ingkang gadah cita-cita, mugi Allah kabulkan cita-citanya. Ingkang gadah hutang, mugi Allah lunaskan hutangnya. Ingkang dereng kagungan cucu, mugi Allah paringi cucu sing soleh. Ingkang dereng panjenengan putra, mugi kaparingan dzurriyyah ingkang soleh solihah. Ingkang dereng gadah mantu, mugi ndang petuk mantu sing soleh solihah. Ila hadrati wa walidaina warhamhuma kama rabbayana shighara. Ila hadrati abina Adam wa ummina Hawa wa jami'il anbiya wal mursalin wal awliya wa syuhada wa salihin wa sahabati wa tabi'in wal ulama'il amilin wa musallifil arifin wa jama'il muqarrabin. Summa ila hadrati Nabiyullah Khadir, Nabi Ilyas, Nabi Dawud, Nabi Sulaiman alaihi wassalam min usulihim wa furu'ihim wa man intasaba ilaihim lahumul Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. والحمد لله رب العالمين حمدا نائمين حمدا شاكرين حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك الكريم وعظيم سلطانك. اللهم يسر لنا أمورنا يا الله. اللهم يسر لنا أمورنا يا الله مع راحة قلوبنا وأبداننا والسلامة والعافية في ديننا ودنيانا وكن لنا صاحبا سفرنا وخليفة في أهلنا. اللهم إنا نسألك إيمانا دائما وقلبا خاشعا ولسانا ذاكرا وبدانا على البلاء صابرا وولدا صالحا يا الله وولدا صالحا وصالحة وعلما نافعا وعملا مقبولا ورزقا حلالا طيبا مباركا وعمرا طويلا وبحسن الخاتمة. اللهم اجعلنا وأهلنا وأولادنا وتلاميذنا من أهل العلم والخير ولا تجعلنا وإياهم من أهل الجهل وأهل الظهير. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. تقبل الله منا ومنكم وتقبل يا كريم. Nggih, mekaten lan semanten ingkang saged kula aturaken, kirang langkung pangapunten nggih. Ada 1/4 pertanyaan nggih, monggo dipunanggutaken menawi mboten nggih pun tutup mawon mboten napa-napa. Cekap semanten, akhir kalam, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.